Wow. Si sehat ya, mboten ngantuk ya. Alhamdulillah. Wit kates jumlahe papat. Tuku jamu katu tanpa ku. Masuk ya. Hai kamu, ora usah sambat nonton TPM pasti ada aku. Masuk. Iya cewek yang kasih ngayu iya. Ban serep di kowo montor melayu. Sing nonton TPM ayu ayu. Masuk ya, oh sing lanang. Weh sing lanang tak gawe ke. Sate keseng dibakar neng dhuwur areng percuma pacarmu ganteng yen ora iso gawe seneng. Sedih ya? Eh? Kowe elek ya? Dino cuma dino minggu kanggo pacaran neng pinggir kali. Ojo lali ajak pacarmu nonton laskar kayangan yang selalu di hati. Tepuk tangan. Wow. Matur suwun nggih. Alhamdulillah. Semangat pokoknya aja ngantuk. Nonton TPN penarine ayu-ayu. Ya, vokalise ganteng. Bismillah, bismillah, bismillah. Poncoboyo sing saka wetan Bali ngitan, poncoboyo sing saka kulon Bali ngulon. Sing saka lor Bali yo ngalor, sing saka kidul Bali yo ngidul, sing saka dhuwur tansah mabur, sing saka ngisor tansah kapendhem. Singgah singgah kala singgah tan sumingkat tur kala sumingkir. Sing asirah sing asuku sing awulu sing apau sing atang gak kalawan puntut sing atang kasat moto mulio ing asal negi turonggo pandu mas tunggal laskar kayangan budal. Sami kori sang pati hanoto pra kotor kotor
sukuh kelopok langkah semangku sanjungku paling pangri purta wujud pesan pasal putra kapitan yuni dipangestu kapitan stu yang merokas sepuan dinangkuk dan stu yang merokuden kukil tawotan samudut dohirik sampi kolo pangri kreget ayat rempok kodil kolo kinko satu poro sotres kopan kepet budoyo suk kekamerisa ingatos paling kunang bahagian panuntut ing samanti wotan kagal beriko ngatur agak bumi panuun dateng sedoyo poro warga wotan ing berongkol sukeng pitapangan sukeng seduluran selawasi lumantar tulonggo pandu manunggal yo laskar kayangan Oh.
Oh.
Thank you.
matur sembah nuwun kalau jangan dalu muni kalau mantar terongga pandu-pandu kalau bapak peksa pasal putra mungkin ini menggali lepat tuki nyun pangapun dalam matur sembah nuwun kakep studio yang kan sampun berkompeten wonten ing dalem menika. Terima kasih YouTuber semuanya. Terima kasih untuk audio yang sangat menggelegar. Radio matur suwun. Oke, nyun pamit tidak lepas dan mendal palenggahan. Nyun tambahi pangestu mugi kawula langsung atos tumuju dipun dalem piyambak-piyambak kanthi ridha tuning sami kula. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.